Ini ku urip teng Bebrayan Agung ketoke nah, tapi wong topo, wong laku. Nah, sing angel niku pancen Serawung. Serawung, nah kedah Serawung. Lah, mulane kedah saged napa? Sepi ing pamrih, rame ing gawe. Serawung wong abang, wong putih, wong ireng wis monggo Serawung, tapi jero sepi, Pak. Aja duwe milik apa-apa. Wong topo kok. Ana apa sing diesti? Memanise pati. Pancena lakon ngeten iki lakone wong tuwa. Mulane rumiyin welingi dono besok nek sinau nek ana wong melu sinau kuwi nek iso paling enom umure 30 nek iso sak ora-orane wis keluarga wis rumah tangga. Nah kula kan nggih sempat inginane sakniki pun dados warga nggih. Usiane nembe selangkung tapi kula tampa mergi napa nggih pun keluarga nggih sepisan ping kalih pun kadung griyane tebih dugi mriki nek kula tolak mesti gelo. Lah mungko aja gawe gelane liyane. Sing kula aturaken winginane lho, kula saking deg-degan niku. Nggih. Derekake dumpring tasik enom. Lah nggih. Kula tasik kula deg-degan ya, kula nderek sinau mlebet mriki nyuwun dibuka, kula buka deg-degan terus pundi nggih. Pun monggo niki sak uwen-uwen ki mboten kulik, Pak. Janjane nggih cek kenomen panjenengan. Lan tapi terus pundi nek ajeng kula nolak. Saya masih sing dumpring niku. Masih ten Mas Didi. Mboten Dedik Jombang lho, tapi Dedik padun nggih. Kula ndrewedeg saestu niku. Wah. Sampai suwe. Nggih, sampai dangu. Gak balik-balik iki tak ulik-ulik kok meneng wae. Akhire kula penyet. Nembe krengeh-krengeh saestu. Lah, niku kula diarani langgar nggih nglanggar, Pak. Mergi napa usiane dereng 3 dosa. Lah tapi dos pundi? Mergi piyambake nggih pun simah nggih. Terus griyane tebih mriki. Nek kula semayani napa mboten gelo ngeten iki dos pundi niki. Kula terus manggen pundi. Dadi terpaksa nggih. Tapi akhirnya sakniki pun sae. Nggih, mundak sae. Lah niki kula nggih ngaten sing karep kula cara lahir, cara karep kula kiambak niki mboten perintah. Karep kula kiambak ngeten. Paling mboten nggih umur 20 napa 20 munggah ningali tiyange. Mergi napa tujuan kula? Nek tasik enem pun purun sinau. Sak mboten-mbotene niku saged ngurangi kenakalan remaja. Niku karep kula cara pribadi kula. Tapi kula nggih nglanggar dawuhe Bapak penuntun sepuh. Niki cara sing karep kula ngaten langkae iso ngurangi kenakalan remaja. Tapi nyatane nggih mboten pareng e. Nyatane ngoten niku waduh kula sampai nggih namung nika mugi-mugi kadang taruna kadang werda sedaya kadang penghayat kawruh sedulur sejati dhateng pundi kemawon ingkang dhateng sederek kula ingkang sepuh menawa ingkang dhateng mriki monggo sareng-sareng memuji nyuwun keparenge Gusti nggih
Mugi Nusantara niki umumipun mliginipun dhateng tanah Jawi enggal-enggal dipun paringi padhang. Nggih. Kula mboten kok nglarang sinau napa-napa mboten. Malah kula anjuraken monggo tiyang tapi enten syarate. Syarate napa? Syarate weke dhewe aja tinggal. Pengen belajar Arab, Cina, Jepang, Inggris, Eropa. Monggo, niku nambah wawasan, malah sae. Tapi weke dhewe aja ditinggal. Lah, wong nek ninggal weke dhewe berarti wis kelangan jati diri. Sing weke dhewe diwadani elek, ditinggal akhire digawe wong liya diterapno ning kono. Nggih. Jandane wong Jawa niku kawit jaman apa to? Mun duangu wae. Mun umum, mun kondang nek Jawa niku gudange budaya. Gudange ilmu, kaweruh. Tapi ajeng nyalahaken sinten kita? Mboten saged nyalahaken tiyang lintu. Sing salah nggih awak dhewe. Saged nyalahaken tiyang lintu. Sing salah nggih awak dhewe. Niku termasuk napa kelemahane para sepuh rumiyin. Sakniki pun boten zamane. Rumiyin niku tiyang sepuh gadah putu, nek gadah ageman niku nek boten putu sing disenengi boten diparingi. Nggih, putune kathah tapi nek putune boten sing diremeni ngoten boten ngarah diparingi. Lah tibake sing putune disenengi para sepuh rumiyin. Nah, kan lah sakniki kan kedahe monggo kita mawas diri supados mboten nglakoni kesalahan-kesalahan ingkang sampun kepungkur. Sing mpun nggih mpun lah. Sing sampun nggih sampun. Monggo menatap ke depan yang lebih jauh. Terus pundi wong Jawa Bali Jaya. Wong Jawa Bali Jaya. Niki nggih pun kekarepane Sri Aji Jayabaya. Zaman riyen Jayabaya, sakniki wong Jawa kudu Bali Jaya. Mun wayahe. Ingkang kula suwun derek-derek ingkang saking njaba sing mertamu teng Jawa, sing mertamu teng Indonesia, mbok iya mawas diri. Mbok ngajenono tuan rumah. Pintero ngraji angin ya tamu. Tamu aja ngatur sing duwe omah. Sing duwe omah wong Indonesia ya kudu anut tata carane Indonesia. Niki wonten niki, tapake kula nggih mboten badhe matur. Mungkin mondhak nggelakake liyan. Nggih monggo sing rumaos kleru nang doiling nang di benerno. Kula namung ngaten kirang langkunge ingkang saged kula aturaken amargi kita niki nggih kawula namung tartamtu mboten lepas saking kesalahan lan kesupen. Pancen sekawit kula gadah gagasan kepengin sanget mliginipun tiyang Jawi umumipun tiyang sak Indonesia niki wangsul dados kaca benggala. Dados kaca benggalane manungsa sak jagat.
Dados intinipun tujuan pokok mbagusi budi. Nggih, kersane generasi-generasi salajengipun mboten kecalan arah, Pak. Tujuan pokok niku kula gadah kekarepan mekaten ingkang angka kalih nek kula piyambak tartamtu mboten kiyat nyangga barang sakmenten agengi. Dados kula kedah nyuwun napa nggih nyuwun rencang ngangkat barang abot niki. Tujuan kula menika mboten alisir saking bebener. Langkah kula mugi-mugi mriginipun tiyang Jawi niku saged manusa sak jagat. Upamiya mboten kula, upamiya mboten derek kula, sinten mawon ingkang kersa. Monggo. Lah ingkang angka kalih kula matur suwun sanget para sepuh ingkang wonten Jalatunda, wonten Malang, Surabaya kalih dhateng pun monggo. Nek kersa malih mbok bilih wonten isinipun nggih sarasean ngrembak tujuan pokok menika. Lah mbok bilih kirang trawaca anggen kula matur benjang titi wancinipun pepanggihan saged dipun ulasi malih. Nggih, matur nuwun. Ini pertanyaan saking warga. Mungkin saged dilaksunaken derek-derek sing dugi dan dugi kersane cetha ngoten menawi wonten ingkang boten jelas. Saat meditasi ini saking Mas Sirot. Saat meditasi kepalanya sering akhir-akhir ini sering didongakkan ke atas. Nggih, janjane ngeten iki nek lab langsung ngeten iki nggih kirang prayogi. Ngandharaken ngaten. Sebabe napa? Angka setunggal mungkin nggih disangka pamer. Nggih. Niku janjane nggih kirang prayogi ngeten iki. Wong pun warga mboten usah pertanyaan dalam situasi lab. Rawuh mawon. Malah penak to ijen padha ijen ngomong. Ngeten iki jane nek warga masalah ngoten niku. Nah, kula pun matur. Janjane ya aja sering-sering takok, mun ndak ora ngerti-ngerti. Takok mergi niki nggih enten sing sregep, nggih enten sing landhep, mboten kula sebat asmane. Mungkin nggih kula jering anak emas kan, nggih. Terus nggih mboten pareng. Tapi umumipun sederek-sederek ingkang derek sinau niki berjalan normal, berjalan baik. Senaosa sing derek kula ngantos bingung kok, kula ngantos gumun kok. Saestu kula nggih mboten nglarang asale saking pundi, mpun gadah napa nggih mpun gadah sangu napa, mboten napa-napa. Sing penting satu, tidak bertentangan dengan ketuhanan. Titik. Mergi napa, Pak? Ajaran kawruh sedulur jati niki ajaran mligi ajaran ketuhanan. Lah mangke nek pun saged krasa, lah niku kan pun kemurahan, Pak. Niku mboten kula sing ngandum, niku kayane jenengan kiambak. Ah, Mbah Harjo niku pilih kasih. Kae bendina rono ki dicepetno mboten. Sami mawon. Mboten saestu, mboten.
Kula mboten saged. Niku mboten wilayah kula. Wilayah kula namung nyambungaken. Nek mpun sambung, mpun mlebet, mpun mapan, kantun nggih anggenipun ngrumat. Upama tanduran nek bar ditandur diculno wae ya kapan subure. Ya kudu dirumat.